Alhamdulillahi haqqa hamdi nashkuruhu wa nahmaduhu ala ni'ami alladzi khalaqal ayyama wa syuhura wa sinina bi qudrati wa tahtalifu asraruha wa fadala wa badaha la ba'din bi karimihi wa ilmi. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan attahiru biha fi yaumil fazai la liqa'i wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts ila kafatil khalqi minal insi wal jinni wa malaki wa jami'i ma fi ardillahi wa samai. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzina nasaru fi dinillahi wa sabili. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah Jumat ingkang minulya. Monggo kesempatan ingkang sae menika sami sareng-sareng ajrih dhateng Allah taala kanthi nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan nyegah saking perkawis-perkawis mungkar. Ugi ngatah-ngatahaken maos tasbih lan bentenaken perkawis ingkang hak lan perkawis ingkang batal sarana ilmu, akal lan pikiran. Lan kula aturi nekotaken bilih sedaya perkawis ingkang mujud menika sedaya namung kersane lan kuasanipun Allah taala. Dados mboten wonten artosipun tumrap pitanganipun ahli nujum utawi dukun. Lan ugi wulan Safar punika mboten wonten menapa-menapanipun. Tiang-tiang ahli nujum wau sami ngramal bilih ing wulan Safar menika kathah bilahi, kathah fitnah lan sanes-sanesipun hingga ndadosaken sebabipun kesasar lan nasaraken lajeng sarak mbatalaken utawi menentang dhateng ramalan ahli nujum kasbat. Allah taala sampun dawuh ingkang artosipun apa wae nikmat kang sira kabeh bisa merkoleh iku saking Gusti Allah. Lan bala apa wae kang ngenani ing sira kabeh iku mung merga saking tindakan sira kabeh. Lan Gusti Allah dawuh Muhammad kandhakno kabeh mau saking ngersanipun Gusti Allah. Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ingkang atosipun ora ana sejatine lara iku bisa nulari lan ora ana pengutak adike iku bisa mbahayani lan semono uga wulan Safar iku ya ora ana apa-apane lan setengah riwayat gendruwo demit iku ya ora mbahayani. Kados menika menentang perkawis gangsal inggih menika Atwa tiaro hamma Safar lan goyo. Panjenenganipun Ibnu Ajin ngedalaken hadis saking Abi Hurairah idza tatartum famdu walau wa'i fatawakkalu. Nalika sira kabeh duweni pitung kang dianggep Allah iku malah tresna lan kumandela marang Allah Subhanahu wa taala. Wa rabbi fir warham wa anta khairur rahimin.